warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran ilaika ya Allah ala hadil majlis wal afiyah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para kiai, para bunyai, para sesepuh, para kiai sepuh, para haji sepuh, wabil khusus zuriyah panjenenganipun Ibu Hajah Arafah Ihsan yang mudah-mudahan panjang yuswa, sehat wal afiyah. Bapak, Ibu, hadirin hadirat tamu undangan rahimakumullah. Langkung rumiyin monggo kita mugi syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene menapa wonten dalu sak mangke kita saged nindakaken ijabah dakwah deretan 40 hari kapundhutipun panjenenganipun Ibu Hajah Arafah Ihsan. Mugi-mugi suwan kula rawuh panjenengan leres-leres ijabah ingkang tansah pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Sallallahu wasallamuhu mugi tansah matur dumateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi qaulina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Salajengipun ngaturaken pundi panuwun wekdal ingkang sampun paringaken dumateng kawula minangkani jangkepi adicara wonten ing dalu samangke. Para kiai, para bunyai, para hadirin, ibu hadirat, kula boten badhe matur ingkang kathah-kathah. Biasane tahlilan, Pak, dadane tahlilan nggih sampun. Tapi niki wau kula ningali undanganipun jam 19.20 selesai, ngoten to nggih. Dados kula boten panjang-panjang, insyaallah jam 20 selesai. Bapak Ibu hadirin hadirat, kula niku penasaran. Beliau Ibu Hajah Arafah Ihsan niku sinten? Kok dzuriyah putra wayahe niku banyak yang berhasil. Ngapunten kula niku sering nyelidiki. Kenapa orang kok bisa berhasil? Kok ngoten-ngoten niku mesti niku ada orang di atasnya sing ahli riyadhah. Kula lek wonten lare kok ngapalaken Quran dateng kula tangkleti. Le, bapakmu, ibumu, mbahmu apa yang sing ahli riyadhah? Mboten. Kita jajal oleh Allah. Akhirnya wonten sing 3 tahun, 2 tahun bareng ketemu. Nah, kula penasaran, ternyata menemukan ngapunten kula namung badhe maosaken profilipun Ibu Hajah Arafah Ihsan iki, muga-muga awak dhewe bisa mencuri tauladan. Beliau niku menika istri dari Bapak Haji Abdul Mansur Thohir almarhum. Beliau masya Allah juga berjuang menjadi komandan Banser pada masa itu. Terus Ibu Hajah Arafah Ihsan termasuk puluhan tahun menjadi ketua pimpinan muslimat Ranting Talun. Beliau juga adik kandung Kiai Haji Mujib Ihsan, dulu ketua PC Ma'arif Kabupaten Blitar. Ibu Hajah Arafah Ihsan merupakan buleipun dari Ibu Hajah Munawarah Tawang, sekretaris muslimat PCNO pada waktu itu. Jadi ibu Mas Dinding insyaallah nggih. Kalau kenal sangat kalau wingi terus yang ngopi nak Mekah kalau kita guyon. Baik beliau itu berhasil dalam usaha niki napa menika. Lah kok kula pas umroh golek status kula ngejak ngopi saestu teng Mekah. Tak kira lek guyon. Gus aku tenang sowan teng dalem Mbah Yai Maimun juga kula derekaken alhamdulillah. Iki ibunipun napa Mas Didi Ibu Hajah Munawarah. Nah, selajengipun Ibu Hajah Munawarah sekretaris muslimat PCN pada waktu itu. Dugi sederekipun Mbah Haji Munawir Tawang. Masya Allah Mbah Munawir, Pak Lurah, sing riyen balik juga KPU juga PNO, Masya Allah pinter sangat. Termasuk sederekipun Mas Kolonel Haji Kumaidi Musin. Niku kula akrab sangat, sering panggil. Bahkan wonten kerumingan, mertuanya wonten kerumingan. Niku mbangun masjid mulai awal ngantos akhir kula yang derek mandu. Kalau dalu panitia niki tindak teng kula. Masjidnya Masya Allah megah sekali. Iki Mas Kumaidi Musin. Terus Pak Haji Mahmudi kepala sekolah MAN. Niku kita sederekipun. Terus Mbah Haji Ihsan memberikan wakaf untuk kantor NU MIT Talun di utara Pasar Talun. Bapak Haji Abu Mansur, keponakan dari Kiai Haji Mukarram ini, ketua PCNO pada waktu itu, kelahipun Bu Muntamah Anissa. Abah itu selalu ndawuhaken Pak Haji Mukarram, le, Masya Allah, enek wong sugih sing loman, sinten Pak Haji Mukarram. Hidupnya harta bendanya untuk NU. Nah, Bapak Ibu hadirin hadirat, Ibu Hajah Arafah Ihsan dan saudara-saudara itu bisa berhasil. Apa rahasianya? Rahasianya yakin di atas beliau ada orang-orang yang ahli riyadhah.
termasuk ngapunten putra wayahipun ingkang kula tepang sanget panjenenganipun Mas Dai Adib. Beliau juga berjuang sering panggih di mana-mana. Niki tidak lain tidak bukan yakin dari Ibu Hajah Arafah Lisan utawi Bapak Haji Mansur, beliau ahli riyadhah. Nah, kewajiban kita kepada orang yang meriadhoi kepada kita harus mengembalikan seamati sebagai bentuk birrul walidain kita. Apunten Bapak hadirin Ibu hadirat, panjenengan kita sedanten kula piyambak ngeten iki ya Allah. Saya merasakan nikmat kayak gini bukan karena dari saya, tapi saya yakin saya merasakan nikmat ini adalah hasil daripada riyadhah, hasil daripada tirakat orang tua saya. Ngapunten. Hasil daripada riyadhah tirakat orang tua saya. Kalau ndak orang tua saya, kira-kira yo mbah-mbah kula buyut-buyut kita. Kami lo monggo kita mengembalikan. Jadi air itu akan mengalir kepada tempat yang rendah. Kok awake dhewe rendah hati, sering luman seandainya yakin riyadhah orang tua, mbah-mbah buyut awake dhewe akan mengalir kepada kita semua. Nah, keberhasilan putra wayah daripada Ibu Hajah Arafah Ihsan ini tidak lain putra wayah ini bisa berhasil karena termasuk riyadhah dari beliau. Saya yakin itu. Oleh karena itu, saat ini putra wayah memperingati hari yang ke-40 mendoakan kepada beliau, ganti mendoakan sehingga mudah-mudahan barokahnya mendoakan ini riyadhahnya orang tua senantiasa mengalir kepada putra wayah kita semua. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi kesimpulannya kita bisa berhasil, bisa bernikmat menikah tidak lain tidak bukan adalah hasil proses daripada riyadhah orang tua. Kewajiban kita harus mengembalikan, mendoakan kepada orang tua yang telah meriadhoi kepada kita. Sehingga oleh awake dhewe kok kersa meriadhoi napa mendoakan kepada orang-orang yang meriadhoi kepada kita, maka hidup kita bisa berkah, nikmat dengan ridha Allah Subhanahu wa taala. Kita doakan mudah-mudahan putra wayah daripada Ibu Hajah Arafah Ihsan senantiasa dalam ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Selanjutnya Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Tiyang niku pasik sugeng ngeten iki kados kula panjenengan. Ngapunten. Biasane wonten masjid, wonten mushola, niku wonten pengumuman. Pengumumannya kados pundi ngeten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Natas mireng Pak nggih. Ngoten niku pengumuman apa Pak? Pengumuman orang kematian kok. Kula niku dereng natos mireng. Teng masjid mushola diumumne Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lek maos ping 3, kabeh penasaran, sapa yo nek wong lara kok. Lah kok tak mireng masjid nek ngumumne ngeten. Bapak Ibu lingkungan Masjid At-Taqwa, monggo kasuwun enggal dhateng masjid keranten pengajian badhe dipun mulai ngoten. Kula rung tau krungu. Kok enak pengumuman inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, berarti pengumumannya orang meninggal dunia. Artinya nopo Pak Bu? Kita niku diemotaken kalian kalimah menika inna lillahi awak disangka Gusti Allah wa inna ilaihi raji'un, dan kita pada waktunya akan kembali ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, monggo kita muhasabah introspeksi diri niki awak. Pada saatnya kita akan kembali ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Awake dhewe niku makin hari hitungane umur tambah. Panjenengan sing yuswane 40 dadi 41, 42, 43 tambah hitungane. Tapi lek kita kersa muhasabah introspeksi diri, ternyata makin hari jatah umur awake dhewe berkurang. Lha kok ngoten nggih, jenengan lamun niki rada mikir nggih. Lamun karo Gusti Allah kok dinas ditakdirne yuswane panjenengan kita sedangkan 50 tahun. Dalu sak mangke niki umur awake dhewe 49 tahun, lebih 11 bulan, lebih 25 hari. Berarti jatah yang bekan kalian bilang dino Pak? 5 hari. Iya napa mboten? Kita tidak tahu kalau kali panjenengan yo ndak ngerti. Isoga panjenengan dhisik kula keri-kerinan gak apa-apa. Ya wis dipanggil lah. Kula tak keri-kerinan jenengan dhisik kula ikhlas ora apa-apa. Artinya apa? Kita tidak tahu kapan akan kembali dari Allah Subhanahu wa taala. Bisa juga setelah panjenengan pindah lenggah wonten mriki kondur suwan dhateng Allah. Bisa juga besok pagi, besok sore, besok lusa, minggu depan, bulan depan kita akan kembali dari Allah Subhanahu wa taala. Pramila sisa umur kita yang hanya beberapa saat ini, monggo awak dhewe latihan rojiun, latihan bali kepada Allah Subhanahu wa taala. Imam Ghazali dawahaken annal mauta ma'nahu la ghairu halin faqat.
wa anna ruha baqiyatun ba'da mufaraqatil jasadi imma mun'amatun aw mu'adzabatun. Ketahuilah bahwa yang namanya kematian adalah perpindahan kondisi dari kondisi satu ke kondisi yang lain. Tetap ibu aja Arafah sak mangke kapundhut dipun pinten leken niki napa ngerti wonten kitab Allah niku dipun dawuhaken. Ngertos marem karena apa? Beliau hanya pindah kondisi mawon. Wa anna ruha baqiyatun ba'da mufaraqatil jasadi. Sedangkan yang namanya roh kita niku kekal abadi. Rohnya ibu aja Arafah kekal abadi. Tinggal ada dua pilihan, imma mun'amatun aw mu'adzabatun. Kita nanti lek sowan datang Allah Subhanahu wa taala hanya dua pilihan, mendapatkan nikmat atau azab dari Allah Subhanahu wa taala. Kula nyuwun pirsa Pak Bu, awake dhewe benjang lek kapundhut dening Allah Subhanahu wa taala, kira-kira pilih sing oleh nikmat napa azab kira-kira? Oleh nikmat. Sudah barang itu. Mila monggo lek awake dhewe benjang kapundhut pengen oleh nikmat, mulai sak mangke ngopeni roh kita sebagai sowan supaya oleh nikmat. Lah kok ngoten ngeten Pak Bu ngapunten. Dewi, saya iso ubah-ubah kados panjenengan kados kula ngeten iki. Niki terdiri dari dua hal. Siji jasad, nomor kali roh. Nah, lek luwe awake dhewe metu niku diarani jasate mati. Wonten kitab Haula Hasan Usul Quran dipundhawaken wala muhibbutin atobani al-muradul mayyit alladzi faraqathu ruhu. Muhibbutin atobani dawuhaken sing diarani wong mati yaitu roh yang keluar dari jasad. Kok luwe awake dhewe metu srek jasate awake dhewe wis ora iso obah lan obah ngedeni lek urip golek. Nah, mila awake dhewe ngapunten sik urip ngeten iki sik gesang sik obah-obah ngeten kita diri dari dua hal, siji jasad nomor loro roh. Nah, jasad niku ya diopeni, roh yang akan sowan mulai saiki ya diopeni. Jasad niku daharane ya jasad, lek roh ya roh. Contoh ngapunten. Lek teng talun iki rutinan muslimat napa dinane? Ya zakat mawon nggih. Bapak dina Ahad. Bapak-bapak dateng Sabin. Dinane Ahad, anake pas libur. Akhire ibune ngutus lare. Le iki dina Ahad ya, iki Bu. Iku rutinan muslimat Fatayat. Aku nyuwun tulung ya, Bapak engko jam 09.10 nang sawah macul kirimen ya, Le. Nggih, ngoten. Nah, anake ngono diingi tas oleh undangan kados ngeten niki. Kenton leluhur yubainah memperingati hari yang ke-40. Kenton leluhur yubainah memperingati hari yang ke-40 gitu loh. Diwaca Yasin tahlil kados ngeten iki. Lah kok akhirnya ditinggal ibune berangkat datang rutinan muslimat Fatayat, lah kok anaknya langsung ambil air wudu mlebu nang salatan macet mulon. Ilaruhi Bapak Fisawah Macul Dawud Al-Fatihah. Bapak itu baca Fatihah ping 1000, Yasin ping 5 terus ditahlili. Ket akhirnya ibu kondor buka irek kok segone seutuh titik kok irek dalem Bu. Bapak kok kirim apa ora? Nggih kula kirim. Lah kene segone kok seutuh apa kok tukokne pecel apa gaduk-gaduk mboten. Lah nyapa kok kirim apa? Kula kirim Fatihah Bu. Ping 1000 Yasin ping 5 lan tak tahlili. Iki karo ngene. Kok ini? Sing kok sapa? Ibu kenapa tidak dikenalkan madrasah diniyah? Tidak dikenalkan masjid, tidak dikenalkan TPQ. Nah, akhirnya pun kula nyuwun desa Pak Bu. Kira-kira bapak sing nok sawah macul ndawut dikirim Fatihah ping 1000 Yasin ping 5 ditahlili yo. Klenger apa semaput yo lho. Nyapa pas semaput? Luwe. Nyapa Pak luwe? Dikirim Fatihah 1000 ki lho kek. Apa alasannya? Alasannya kalau bapak si onok jasad, lek onok jasad yo kirim nganggo jasad, gaduh-gaduh kecil dan lain sebagainya. You understand? Ya. Sekarang ada pertanyaan. Lah bapak sing macul nok sawah kuwi dikirim Yasin tahlil Fatihah ping 1000 apa ndak oleh? Jawabane oleh lan apik. Apa ini? Bapak nok sawah macul ndawet dikirim Fatihah Yasin tahlil apa ndak oleh? Oleh lan apik. Tapi kalau bapak sing ono jasad ya kirimen nganggo jasad. Ngapunten. Yang sehat iki wacane tahlil apa ndak oleh? Oleh. Ngapunten. Ngeten. Dados lek Pak awake dhewe pengen hitungane dijabai idza fatamal abdul Quran shalla alaihi anda tatmi situna ala malakin. Adikalane enek wong hataman Quran. Mongko hataman Quran itu ditungani saat ndonga hataman Quran sing ngamini swidak ing malaikat. Lek awake dhewe gah hataman Quran maca surat Yasin kados dari zaman. Fadilae meh padha karo hatam Quran.
Lek gah maca Yasin, maca Qulhu ping 3, surat Ikhlas ping 3, Falaq pisan, Nas pisan, Fatihah, awal Baqarah, ayat kursi, akhir Baqarah. Lek awake dhewe ngarangi tahlil, bar ngono ditambahi istighosah, wa'fu anna, istighfar dan sebagainya. Fadilai meh padha karo khatam Quran. Lek pahalane beda, tapi fadilai. Dungane ijabahe meh padha. Nah, jadi lek panjenengan donga yang anaknya arep ujian dan lain sebagainya, panjenengan rasaken surat Ikhlas ping 3, Falaq pisan, Nas, Fatihah, awal Baqarah, ayat kursi, akhir Baqarah. Mboten napa-napa, sae mawon. Insyaallah ijabah padha karo khatam Al-Qur'an. Jadi lek jasad daharannya jasad. Pun saniki suwalike. Mbah Kakung wis kapundhut. Akhirnya Mbah Uti ngokon putune, "Le, iki malam-malam Jumat lho. Mbah Kakung mbok kirim nggih Mbah Uti tapi njaluk sangune." Kali Mbah Uti sangone 20.000. Sing 10.000 dinggo tuku pulsa paketan dasar sudah rodok metik, golek wifi muter-muter gak temu. Sing 10.000 dinggo tuku pulsa paketan. Sing 10.000 tukokne gaduh-gaduh. Nyapa? Ngerti Mbah Kakung sing wis sedo iki senengane gaduh-gaduh. Akhirnya nak marung, bahasa nak warung, tuku gaduh-gaduh, mau nak makom Mbah Kakung, malang cerai. Mbah Kakung, aku nggak dikongkon Mbah Uti, kon ngirim jenengan, senengan jenengan kan gaduh-gaduh. Akhirnya gaduh-gaduh, digeletakin dua maesan, terus ditinggal mulai. Pertanyaannya, kali Mbah Kakung didahar nama betul? Betul. Kenapa bang nggak didahar? Karena Mbah Kakung wis rupa roh, karek rupa roh, dasar tidak ono. Yo kini menganggur roh. Roh ki apa? Ya Fatihah, Yasin, tahlil dan lain sebagainya. Sekarang ada pertanyaan. Gaduh-gaduh niku digolekne konsep supaya iso didahar Mbah Kakung iso apa enggak kira-kira? Saged piye carane? Ibu Nur Taimiyah dawuhaken. Orang yang meninggal dunia iso nampa manfaat sangka sing urip berupa maliyah ataupun badannya. Yang berupa badannya piye? Diwaca Yasin, tahlil, diumrohne, dikajekne amanat dan lain sebagainya. Yang kedua yang berupa maliyah itu nopo pondok. Contoh teng masjid mriki samping mriki biasanya rutinan khataman duka kula ben paham. Wonten to biasanya khataman? Jenengan biasanya kan kirim nama-nama arwah ngoten to? Ngesori nama-nama arwah nek duwike napa mboten? Nah, wonten lek teng mriki biasanya pasarane pinten, Pak? Lah aku ngerti kok lho. Teng kula kadang kala nama-nama arwah saking Bapak Aman Buddha Biyu Paina sekalian Yupai Casiklian. Bar ngono sampai 20 makane kesel ngombe sik. Bar ngombe diterusne nama-nama arwah iku suwidak. Biasa dibuka amplopnya belok 5.000 lebih masalah. Maksudku lek nama arwah akeh ya rada akeh lho maksudku. Artinya apa? Ganjarane panjenengan sedekah niku lho diatur nih kepada nama-nama arwah niku. Ngapunten. Sanes arwah lho. Kula 2019 Hauliyatah Sholihin Nur Miftah Mbah Abah Nur Miftah niku nge-share teng WA dan Facebook ngaten. Saya karena pandemi tidak menerima arwah dan kula dikomplain kan. Bintang-bintang alumni boten kiai dukani kula. Terus sampeyan buka NU. Saya masih wakil PCNU Kabupaten Blitar bagian Pekaderan. Apa enggak aswaja? Aswaja. Kula instruktur narasumber ideologi Ahlussunnah wal Jamaah tingkat Jawa Timur PKPNU. Jenengan kok ndak menerima arwah kula mendel mawon. Lah kok suatu saat ngira kula arep diadili diteko kula mendel mawon. Jenengan kok ndak ayo, jenengan ndak aswaja. Lah ini kok ndak menerima arwah. Saya jawab, saya sejak dulu tidak menerima arwah. Yang saya terima adalah nama-nama arwah untuk saya doakan. Kula ngoten. Lah aku dikirimi arwah lha wedi ya jare ngoten. Artinya ngapunten, ngeten iki ngati-ngati. Kadang-kadang tetangga sebelah sing ndak demen ideologi ning karo awak dhewe akan blaset-blaset. Sering saya sampaikan, mendoakan orang mati hukumnya tidak boleh. Budayanya arti kan ziarah kubur toh. Nah, tetangga sebelah ini yang mendoakan orang mati hukumnya tidak boleh. Mendoakan orang mati hukumnya haram. Kau nyomper siapa? Mendoakan orang mati hukumnya boleh atau tidak? Ya tidak oleh no. Sekali lagi, saya PCNU Kabupaten Blitar. Anggota Instruktur PKPN Janur. Saya jawab, mendoakan orang mati hukumnya tidak boleh titik. Yang boleh adalah mendoakan orang yang sudah mati. Tak berani. Mendoakan orang mati hukumnya tidak boleh. Yang boleh adalah mendoakan orang yang sudah mati. Itu masalah. Yang dawuh pareng sapa kok. Maksudnya ngeten. Ngapunten. Ini kenapa saya angkat? Mari kita yang sudah dekat untuk lebih dekat. Tetangga sebelah ingin menghancurkan dungo-dungo takbilan ngeten iki kepada kita semua lewat WA, Facebook dan sebagainya. Mendoakan orang mati tidak boleh. Contohnya ngeten. Ya Allah, mudah-mudahan yang hadir ini semua cepat mati ya Allah. Berarti mendoakan orang
Tidak boleh, yang boleh adalah mendoakan orang yang sudah. You understand? Kalau salah paham mulai oleh tahlilan dan itu awas kan. Nah, piye carane supaya bondo kadang-kadang yang masjid bangun awal jariah ndak ganjaran itu atur datang yang sepas kula. Nah, termasuk piye carane gaduh-gaduh niku wau pakai konsep Ibu Nutaimiyah, gaduh-gaduhne siji sedekah nih ganjarane sedekah diatur dateng Mbah Kakung. Sakit ditambi. Nah, lalu samangke utawi panjenengan wayah giliran yasinan tahlilan ngoten nika diwacakne nek loro. Siji memakai ibadahnya dia diwacakne yasin tahlil ngoten. Nggih napa mboten? Kula nyuwun pirsa nek daerah Talun iki lek bar giliran yasinan tahlilan ngoten dipun paringi daharan napa mboten? Nggih. Kula namung matur mawon. Sakjane bar yasinan tahlilan paring daharan hukumnya tidak wajib. Sing wajib nih, sing wajib ya sholat zakat wajib. Tapi karena ini budaya yang baik lamun mboten jenengan Pak itu ya ora dosa jenengan. Tapi karena ini budaya yang baik harus tetap dilestarikan al-adah muhakamah. Tidak percaya ya jalan lah. Beryakinan jalan jenengan sahibul bait dawuh ngeten. Bapak-bapak dikene dahare pawon nggih, kabeh arep ngakit pawon jenengan. Maksudnya nak pawon jenengan dhewe-dhewe omahe jenengan dhewe-dhewe. Sedeng mulai turun. Kira-kira nak dalang meneng apa rasan-rasan kira. Nek rasan-rasan piye kira-kira? Hotel ora anu. Ngapunten iki teng sawentar mawon ngeten Pak Bu. Wis variasinan dilalah kesane ngalah, rokok iki dadahe kreyeng ditakne dhuwur TV, dhuwur kulkas. Lali enggak dudukne ngono, lali enggak dudukne. Bapak-bapak mulai karo gembreng padahal wis dahar oleh berkat. Lek gembreng gitu. Asma ora rokok padahal iki lha kok lek muni ngono iku teng sawentar. Lek teng mriki insyaallah ya ora beda jauh lah tentang. Artinya napa? Jenengan yasinan tahlilan paling daharan hukumnya tidak wajib, tapi karena itu sesuatu yang baik maka tetap harus dilestarikan. Nah, Bapak Ibu hadirin hadirat, biasanya yasinan tahlilan dengan paling daharan lek pasarannya teng mriki napa Pak daharan biasanya. Soto, bakso, lontong ngoten lho. Nah, ganjarane panjenengan sedekah soto, lontong, bakso dan lain sebagainya niku lho diatur nih dateng nama-nama arwahe panjenengan. Dados kados dalu sak mangke jenengan kok yasinan tahlilan ngoten nika ngintun doa kepada nama-nama arwah panjenengan siji diwacakne badannya yasin tahlil kados dalu sak mangke. Yang kedua niki berpaling daharan kowe yakin ndak tomak berarti paling jenengan berpaling daharan enggak tomak kan niku. Karena napa wis biasa niku lho. Nah, mengke sahibul bait paling daharan itu lho ganjarane daharan diatur dateng Ibu Hajah Arwah Ihsan ugi nama-nama arwah ingkang sampun dipun sebut kala wau. Ditampi nggih. Pun boten dados monggo tetap kita lestarikan yang namanya kita mendoakan kepada nama-nama arwah kita karena nopo? Karena itu sebagai bentuk birrul walidain kita bisa nikmat semacam ini tidak lain tidak bukan karena diaturnya orang tua lek awake dhewe gelem ngopeni wong tua awake dhewe gelem birrul walidain kepada orang tua walaupun sudah meninggal dunia insyaallah hidup kita berkah nikmat dengan ridha Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Mas Kiai Adib beserta saudaranya malam hari ini barokahnya memperingati hari yang ke-40 dan berikutnya mendoakan terus mudah-mudahan putra wayah daripada Ibu Hajah Arwah Ihsan oleh Allah senantiasa diberikan umur yang panjang, sehat walafiat, rezeki yang melimpah, halal barokah, keturunan yang sholih-sholihah, ahli ilmi, ahli ibadah, ahli istiqamah di Tuhan dan bila kita suara dengan Allah mudah-mudahan kita dalam keadaan husnul khotimah termasuk panjenengan sing rawuh iki kita doakan sama-sama mudah-mudahan selalu dijaga dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa demikian langsung ikut ngapunten wallahu muwaffiq ila aqwamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi bunga majelis ini. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan 'aliyan tayyiban wa man hadarul majlis wa hatta yawmil qiyamah radhiyallahu syafa'ihim an maradihim wa sharrihim wa lamhim wa sahadallahu umurahum wa halallahu mushkilahum wa fa'alu almahum wa barakah rizqahum Allah ladzi Allah hafiz Allah ladzi wa la ilaha illa huwa al-hayyul wa la yanamu nasta'inu la hawla wa la quwwata illa billah